Nampa bebunganing kandha najan to bebasan mung sak jembaring payung main pranyata ingkang kadempel mujudaken papan dunung ingkang kebak katentreman lan karahayon bebasan ora ana panggresah ora ana panggresula datan ana gandha sukar sakit ing ana mung rasa mulya ayem tentrem jenjem lawan permanen sapa sing kemapane kula pinarya jejering panguwasaning desa utawa sinebut lurah tumrika warnane sang pamang agung ya pamonging para satra luhur nenggih Lurah Semar Badranaya ya sang Nayantaka ya sinebut Duda manang ulung wong buka sampir Jrujak Unta Prasanta ya sang jejangan Asmara Santa bila sinebut Lurah Semar isine mung sarwa samar dene Badranaya badraning rembulan kaya ulat yen to pinuju suka panggali ulate Lurah Semar tanpa beda kaya sunaring rembulan sinebut sang Nayantaka Naya ulat Antaka Pepati kalamunta pinuju manembah marang panguwasaning Gusti Kang Mardikeng Marat saka kusuk ing kene panembah yen sinawang ulate Lurah Semar tanpa beda kaya wong mati rasa mati sajroning urip sajroning pepati pinastan duda manang ulung tekse ora lanang ora wadon dene sinebut wong buka sampir kinarya tandha kalamunta Lurah Semar mujudake jalma ripat seprapat tamat apa saciptane dadi apa kang sinedya tartamtu bakal kasembadan mujudake dewa pengawak manungsa kang umur dewa sinebut sang Jrujak Unta Prasanta kinarya pratandha kalamunta inggo sapringi Lurah Semar minangka dadi pamonging para satriya lagu Kalau semono ki Lurah Semar lagi nampi rawuhnya nggih bendaranira ingkang pimpin saking Pertapan Kendari Sada ya saka Gunung Kundalini ingkang parab sang Begawan Anoman ya Rama Dayapati ya sinebut Maruta Maruti Bambang Senggana Anjani Putra ya sinebut Gimbong Manriawan Lasanda Wujudira Riwanda utawa Pragosa utawa Kethek utawa Munyuk utawa Lutung nang paradene sang Begawan Anoman mujudake pandhita kang linuwih warna-warna busananing Lurah Semar yen cinandra nganti kaya wandraing kembang Bila kemangkonan pangujian Semarindra kalamunta dereng kawijil ing wesan Mareko den prayitna semuni resi buang balik titiyon ni gandayan
Putranoyo Among tanah Jawi jalma kang linuwe sarta yuhayune kesalahan memayu ayune kesalahan berkekuk-kekuk sadurita mel-mel lae bapa bendara kula ya lanang ujiri layak to layak kapor nyata prenjake padha ganter jagone padha tarung angine sumribet pangidit lilir anggondlan mrik wangi ingkang ngambar-ambar satemah maweh perbawa tentrem mapan wonten sujung kula jebul kapor nyata dinten samangke wonten karang kadempel karawan penggede utawi priya agung inggih menika Ndara Begawanan omah Ndara sarawa sampeyan Ndara Anoman luguripun mapan wonten karang kadempel mriki napa winantuing karaharjan Ndara Kakang Semar Bajranaya iya. Ndak kira antuk pamujine Kakang Semar Bajranaya kena mentah marang aku satemah budaya. Kabornya tuanggon kulmaku mapan wonten ing Karangkadem Plado saka Kendari Sada babar pisan ora manggil Widoswija apa Kakang. Ya mung kowe ora liwat aku ngaturke basaku tanpa rono ya Kakang Semar. Inggih, Ndara. Kula tampi tangan kula kawit sampeyan ngaturke basa sampeyan dhateng kula. Ingkang satemah ndadosaken bombong kang sarta bungah wonten jroning manah kula. Namung kepareng monggo pinarak ingkang prayoga lan kumrupiye, Den. Kaya-kaya surat kurang prayoga Kakang Semar Bajranaya anggon kumarak lupune mapan ing desa Karangkadempel. Syukur menawi kula mekaten syukur 1000 jumuruk.
Namung kepareng monggo kula aturi paring dawuh kanthi trawaca Den. Gelem ora gelem sampeyan niku dangu lho mboten tindak mriki. Suwe lho kula mboten panggih panjenengan. Dados kapanyata kejaba menika tangga kapang ning kula nyuwun wujuding ungup-ungup pepadang kadingaren janur gunung sampeyan rawuh tanpa cecala saderengipun kese ora ana tandha-tandha sadurunge. Kepareng ing ngabdi kula pun Semar badhe nderek ngangkungaken jangga niringaken karna dumateng dawuh pangandika sampeyan ndara Begawan Anoman. Negel gayo piyanti sira rama jaya patyala sugeng san krama ora sugeng san krama namine wil tak sini tansah jadi jroning wae lajeng ulang tanpa tuwuk pira datan kirang buga saben hari monggo Ndara sasampunipun asat pun nang ngriwe aso pun nang napas keparenga kula aturi ambuka wiwaraning kandha lirik rawuh sampeyan niku nggawa perbawa menapa napa kula badhe katimbalan sowan dhateng Kendali Sada terus kula kenyemar eneng kono namung kemawon kula badhe mundur pitaken niku komplitan napa kula mara nyemar kula nderek mawon ingkang bagus sak mboten-mbotenipun kula bombong ing atase paduka menika sipating pendhita isih sok kala pangsa mrepeki abdi kados kula pun Semar Badranaya enten napa Ndara Kakang Semar Badranaya aja ngono Kakang lha niki lek mboten ngenten ngantuk lho sampeyan mriki ket sore pun gayeng ket sore gembul niku pun oleh ayem-ayem dadi kula nyuwun dawuh sampeyan rawuh mriki enten napa Kakang Semar persajan wae blaku tancul serang Bloko Suta nggih kawarjana nggon Prabu lupune papan ing desamu iki kejaba mung nuruti alam oneng utawa kapang rasane atiku ing angka loro aku iki mung kepengin takon karo Kakang Semar Badranaya paduka badhe mundhut pitakon menapa bota-bote Anoman iki dadi wujuding Rewanda dadi wujuding makhluk kang urip ana alam donya ingkang kapanyata nalika semana kaparingan wujuding umur ingkang dawa pangrasaning atiku Kakang Semar umur dawa kuwi ya sok marem ya sok ora gandeng kejaba aku kanugrahan duweni umur dawa kapanyataku uga kasineman kadigdayan ingkang pinunjul ana ing kemaspani aku iki digdaya mlana dikara prawira jayeng palunggun niku genah Anoman niku kethek sing sekti mandraguna najan sampeyan niku munyuk ning munyuk digdaya niku kanugrahan saking Gusti Kang Akarya jagat kula nek duweni kanugrahan karo sing urip iki lho ora kena kok turun belo niku boten kenging dadi duweni kanugrahan duweni umur dawa duwe kadigdayan pinunjul mlaku wae ora gelem bengklu ndana terus sapa-sapa nyoleh mengo moh nyawan iku bedane sampeyan niku kena jalan tak arani sampeyan niku kethek ingkang njarbeni tata traksina tanpa beda kaya jalma manusia manungsa Kakang sami mawon dalajeng gandeng rentengipun kaliyan kanugrahan ingkang paduka tampa nalika semanten dene Kakang Semar kaprayata aku nyipati jagat kang wis gumelar dina iki beda kan apa kang dadi lakon jaman nom-noman iki Begawan Anoman nggih
utawa nalika aku isih jeneng Bambang Senggono urip nderek ana ing Pancawati dina nderek Kanjeng Sinur Prabu Rama Wijaya. Yen jaman semana ngajan aku urip bebarengan kalan para munyuk-munyuk papan ana ing Gua Kisendha. Andane Paman Sugriwa ning kapanyata pengrasaku kabeh padha ndarbeni wujuding teka sira tanpa beda kaya jalma manungsa. Nanging kakang iki jaman apa? Anoman kaya-kaya surat wagan nipati marang dumadining jaman iki. Akeh menungso kang padha lali marang kewajibane, lali marang panembahe, ilang keposlirane, ilang tanggung jawabe, ilang karukunane. Isine mung cucuh ciucuh, isine mung gawe dak-dakaning pasulayang. Napa patokan sapa Gusti kang karo jagat ora malah njaluk ngapura marang sing urip ning malah nyalahke kono nyalahke iki. Wasan ana tembungan wong lanang kapanyata ora patut kalamun dadi wong lanang sabab kurang sembodo tindak tandine. Wong wadon ilang wadine pasar ilang kumandange wasan kali kaya ilang kedue. Anoman wasan kaya kerot tanpa wujud. Arep melu dandani wujuding uripe kabeh para kawula dasing padha kuyang payingan. Ngumbar harganing nafsu ingkang angka woko satemah kepanyata aku iki ora duweni kewajiban apa-apa sebab aku mung sademo dadi pendhita. Mula Jawa kuwi kakang nggonku teko mrene ora ana liya jaluk kali damar. Gandeng aku kinudrat dadi kethek kang duweni panjang yuswa utawa dawa umur. Aku daya-daya ora kuat ngrasake urip ning jagat raya nyipati geni angkara murka ingkang sumarambah saking dening negara. Dudono marganing patiku kakang. Aku kepengin sowan tepek suci manjing ana ing alam gugur pangarep-arep. Aku wis kapan karo sing urip kakang. Doranoman iku guneman napa? Aku ora kuat nyawang kahanan gumebyaring jagat raya dina iki. Sebab jaman iku wis ora padha karo jaman isih nom-nomaku biyen. Biyen kuwi tepa slira Udanegara isih digoni. Ing dina iki wis ora ana bedane. Ing mapan dhuwur kinarya jejering panguwasa ya sakarepe dhewe. Kawula dasih ya mung sakarepe dhewe. Ing pengangkat kena diarani katentreman wis ora pati ana. Larang sandang, larang pangan ana ngendi-endi. Monggo aku ora bisa tumandang gawe. Yen aku ora tandang gawe nyawang sipating swasana kaya ngene aku ora kuat. Aku nuduhno marganing patiku ya kakang. Aku pengen mati. Aku wis paleh urip. Urip ning donya iki kaya mung kaya ngene wae. Bocah cilik kene dituturi malah misuhi wong gerang. Wong gerang ya memang kono tutur-tutur karo bocah-bocah nom-noman ning watara ora bisa dadi tepoh tulodo. Saka mongso malah diwalik. Diwane ning bocah mergo saka pakartine wong tuwa sing ora bisa nata marang jiwa lan rasane. Aku tutur marganing patiku piye carane Anoman mati kakang sampeyan ki omong apa? Sampeyan iku omong apa? Aku pengen wis meneng. Pengen mati. Dasar kepala nyoto. Sampeyan iki diwehi umur dawa kudune iki marem ndara. Akeh para kawula dasih sing padha lara, padha gering wae bingung leh suntik. Lah kok sampeyan pengen mati? Kakang Semar Raja ora kaya ngono pripun?
Ha sing awake kring-kringen pengen seger waras kok ya. Pengen panjang umur sing ya umur dawa kok malah nyucuh karo sing gawe urip. Sakabeh kang lumaku mapan ing jagat raya sakabeh kang lumaku mapan ing bumi menika yetinipun sedaya sampun ginaris dening Gusti kang akarya jagat. Ning aku ora bisa nyipati lan nyawang swasana jagat. Ora iso nyawang ya merem. Ora iso nyawang kok nglirik. Ora pengen nyawang kok ngedep-ngedepke mripate sisik. Weh sasmita ing tresna. Dewa-dewa ning asmara. Ngono kae. Mbok yo ngerti urip niku dinikmati. Sampeyan dhewe derajat dadi pendhita ya dadi pendhita sing apik. Kula dadi lurah ya tak dadi lurah sing becik. Kawula dadi kawula ya dadi kawula sing bekti kanungsa kelawan bangsa. Ora kok titik-titik sambat pengen mati. Sampeyan rumangsa dikte karo sing gawe urip ya sampeyan. Kula mawon kudanan pilek mau bingung kula waras. Kena kipas angin mun kula bingung lek mateni kipas angin iki. Mergo daya-daya kula ora kepengin. Kerok-kerok. Ya kok sampeyan dhewe waras kok malah pengen mati. Ojo kae kaget Anoman kakek lho mboten gawe kagete Anoman. Sing kula getak niku rasa sampean. Sampean kurang gedhe syukure. Kula critani nggih. Kula critani. Mbok eling karo pitutur luhure sing gawe urip utawa para sing sepuh. Urip ana kalang donya menika sedaya sampun wonten ingkang mudrakaken. Urip ana kalang donya menika wonten ingkang uripaken. Ora urip sakaloke dhewe. Bunga susah bejo cilaka mukti wibawa apa sengsara. Menungso menika namung sadherma budidaya. Kabeh ginaris kaliyan Gusti kang akarya jagat. Sampeyan kula anggap pendhita linuhung. Sampeyan kuanggep kang agung panembah ngerti marang wujuding lelampahan lan lelabuhan kok malah dinten samangke ora kuat nyawang swasana jagat raya titik-titik pengen mati arep nganyut tuwuh sampeyan lirwa saka tanggung jawab sampeyan sak dawa-dawane umure Anoman sik dawa umure Semar sampeyan sing pirang abad urip ana kalang donya ngono kok pun sambat bareng Semar ke jaman sampeyan urung ana mbah sampeyan urung ana Semar wis urip kula ya sara urip kula ora tau gratis kula ora tau gresula karo sing urip sara ya kula nikmati sara upama kula duwe bunga duwe rezeki ya kula syukuri tetep ngagungaken dhateng panguwasanipun Gusti kang akarya jagat. Upama nek wujuding kagegeran ya ora nyalahke kono nyalahke kene. Mulat sarira hang rasa wani. Wong ki aja mung nyalahke kono nyalahke kene. Nek karo lupute dhewe lali. Lah banjur aku kudu piye ngeten. Anane Anoman diwene umur dawa bebasan 7 surut, 7 perkutut, 7 gagak, 7 siwalan. Niku mergo karma sampeyan dhewe. Sampeyan kalingan brubuh ngalengka jaman semono. Nalika Prabu Rama Wijaya arsa merjaya Prabu Rahwana Raja. Rama Wijaya mentang gendhewa Kyai Guwa Wijaya. Mongko niku panah kadiwatan. Yen to wis ditokke saka langkape banjur dipasang ning gendhewane ora urung kudu digunakake. Ning merga lancange Anoman sampe nganggep Prabu Rama Wijaya inggih ora iso ngalahke Dasamuka. Mongko Rama Wijaya menika titising Bathara Wisnu. Urung nganti Guwa Wijaya mresat saka gendhewane. Sampeyan bedol gunung rungkungan mangblekne dhateng Dasamuka. Jalari Dasamuka mati ora genak papan dununge. Sukmaning rambrang lembara teka ngendi-endi. Merga saka lancang sampeyan dening Sinuwun Rama Wijaya sampeyan disoke. Dasamuka iku duwe
umur dawa kaya ingkang kuwataken menika kala wau. Pitung surut, pitung perkutut, pitung gagak, pitung siwalan. Sauger mapan donya isih ana kutut, isih ana gagak, isih ana siwalan, kuku-kuku walang atau golan liyane. Dosa kok isih tetep urip. Wajiban sampean. Wajiban sampean. Kudu ngomong sopane dosamu. Bukan mapan wonten Dali Agung Karangan Dembel Kelurahan Semarang ing kota Kendhaten sang Begawan Anoman babakan kewajibanipun akhiripun besang wonten Madya Pada. Matara dereng rampung. Kedadak saru ketering jaba minggaing singgil utawi minggaing mapan Bali Agung Gumarajak Tanpa Harapan gawe kaget kang samya mulat. Pandhita kang pinarcaya nampa guruning Pandhawa Kurawa. Begawan Romana kadheraken Raden Werkudara yang Janaka. Kumbangan jam kawan suswan dengan golnya Mirakari kangkung tapake kuntul layang Pamengis
Jawao. Jawao ing kawan toman. Perkudana. Kawan Purwono guru ubi. Lan kowe Arjuna wonten timbalan ingkang dawuh bapa Pendhan Kawan Purwono. Iki ta sing jeneng tenan iki. Dasar kapal nyoto. Ini ming kaya ngono. Ngono kondange kok ora umum bebasan ngebeki jagat. Angger lunga ngetan Buketang Semar mateni Dayek. Kulon Semar mateni Dayek. Kondange kok ora umum kene Pandhawa kok wedi to karo meng wong kaya ngene. Lah iki cara dijak balapan mlayu ya ora iso menang wong kaya ngono angger mlaku iki kaya dilu-dilu sambil nyer. Dasar kaponya to angin kuwi pamoke para Pandhawa Begawan Purwono guru. Kaya ngono, kaya ngono kok pamong. Lungguhe kaya reca kok. Kuwi digawe pentungan kaya reca pentung nataran to kuwi digawe pentung. Lah nek sayangnya ora nganggo pentung. Ah wong sak awak kuncur kok ora enek apike blas. Ini gulune gedhi geret-geret. Lungguh sinandra tanpa beda kaya kura. Iki wong apa kura Werkudara? Pakono dhewe aku rene mung ndereke bapa guru Lomono. Kok mesti bakal tak takoni. Nek ya ora-orane meng kaya ngene kok dideni karo Pandhawa. Ngene kok dadi pamong agung ki agung ki cak endi? Kaya ngene kok pamong agung ki cak endi? Lah wong untu karek loro ya dilu Semar. Untu loro ning ngisor. Gek dawa-dawa disawang mingkem malah kaya wong ngemut rokok. Kuwi pamong disumet kan ora kesalahan to dinumet. Angger mingkem jatil kaya rokok. Kaya ngene kok Pandhawa kok do sungkan, gek sing disungkani iki apane? Kaki Purwono aja nganti kemungku salah suruh antara Bapa Begawan Lomono lan Kakang Semar Bajranaya mesti tak jak rembukan iki. Amit-amit pasang kayu mantape mangko ta mangko. Tepungno aku gurune Pandhawa, ya gurune para Kurawa. Ingkang prapta lubune mapan ana ing desamu ing desa. Endi kene iki? Waktu sireng. Ah. Desa Karangkadempel. Ora padha lan kuwi kok ya. Ing desa Pantisireng utawa Karangkadempel. Apa bener kowe sing jeneng Semar Bajranaya? Iki Ndara Werkudara kok diderekke Ndara Janaka kok ngetutke karo pendhita tuwa. Sampeyan sapa? Tepungno aku Begawan Lomono, kepanjangane Lomono Dewa. Dewa Lomono Dewa. Aku pendhita nyenyi. Ya kok kowe prapta rene kowe Begawan Lomono. Karo Ndara Werkudara kuwi Ndara Janaka. Dasar Kapoyata Semar Bajranaya. Aku rene ndereke guruku. Ya kuwi Bapa Begawan Lomono. Kowe iki ndereke guruku. Kakang Semar, aku ndereke guruku. Ya kuwi ora ana liya Begawan Lomono. Enten apa rawuh kok ora meneh pekabaran langkung rumiyin? Ana babagan sing kudu tak tepuk karo Semar Bajranaya lumantar guruku iki. Sampeyan badhe rembukan kali kula. Kasar kewarnyata aku arep rembukan karo kowe Semar. Sampeyan badhe rembukan menapa? Wis oleh rembukan. Monggo, tak aturke. Mangke ya. Kok ditawu Lomono.
Ya pangapurane aku ora basa karo kowe pancen aku iki diarani Pandhawa Kurawa ki ora men trima guru ning sinebut Sang Maha Guru. Sebab kepinter aku, kewasisaku wis ngungkuli gurune Kurawa Pandhawa sing aran Pendhita Durna. Dadi dina ini tekaku rene iki magepokan karo apa kang dadi wajibamu. Ya, wajibku apa? Kowe nak pamonge Pandhawa. Pamonge Pandhawa ki ana loro jarine cacah ki. Jarine cacah ki pamonge Pandhawa ki ana loro, siji kowe Semar Badranaya Yanayantaka utawa sinebut ki Lurah Ismaya ki kowe. Lah sing angka loro Ratu Ndarawati ingin jejuluk Prabu Kresna kuwi ya pamonge Pandhawa. Lah apa to sebabe aku prapta kok kudu nemoni Semar ditutke karo murid-muridku terkasih iki. Ora ana liya aku mau kepengin ngilangi kabar-kabar sing durung genah cetane dadi lan orane. Sing aran ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kabar perang jagat kaping 4 Bratayuda Jaya Binangun bakal dadi mapan ing Tegal kulo Kasetra ki arep tak kurungke. Sabab kuwi perange mung gawe Kesra. Ora nentremke jagat raya ning Pandhawa Kurawa padha dulure, padha kulit daginge malah Kesra ora karo-karuan. Burung kawula dase sing ora ngerti kentang iki muling lelakon. Melu-melu perang mongko ora ngerti perkarane. Abanjur, oh sik rumono sik. Mula perang jagat kaping 4 iki bakal tak ilangi. Syarate Pandhawa ora kena ngungkleh-ngungkleh kawibawan Ngastina. Pandhawa trima manggon mapan ana ing Ngamarta utawa Indraprastha, Kurawa tetep manggon ana ing negara Ngastina. Iki sak rembug karo Werkudara Janaka klebu Prabu Puntadewa. Kabeh wis sarujuk. Rebutan lemah iki ora pantes. Luwih-luwih Pandhawa ki satriya wong wis duwe kraton kencana Indraprastha kok dadak rebutan Ngastina. Iki nek ora becik. Mula dina iki bakal tak murungke Bratayuda Jaya Binangun. Lah murunge Bratayuda iki gandeng Pandhawa ngadeg dhewe Pandhawa ki ana pamonge ya ki Kresna karo Semar. Tekaku rene aku mau njaluk kowe tak gawa ning Ngastina. Kowe kudu tapak asta murunging Bratayuda dadi seksi Semar. Bawono yogi tukang wangati kosek iki kleru leh ngrungokke apa pancen bener-bener sing kok kandhake kuwi nyata. Jare kuwi arep murungke Bratayuda. Heeh, Bratayuda arep tak murungke. Ya, Werkudara. Ya, rumono kuwi. Janaka ki. Iki kula nderek bapa pikane. Kupingmu krungu dhewe ta.
Werkudara wong gagah, Janaka wong bagus sing nek aku. Janaka ki lek karo aku nang kembar aku. Ning kepala nyapa kabeh do sawijo. Iki sesuke saka Prabu Puntadewa Nalendra Ngamarta. Lan kowe kudu roh, Ratu Ngamarta dina iki wis tumandhak ana Ngastina. Kabeh padha nggaungke swasana rukune Pandhawa Kurawa kuwi Bratayuda Jayabinangun. Kowe kudu tapak asta. Bose. Bratayuda Jayabinangun kuwi kena diarani iki mujudake jangkaning dewa. Ki ora sapa menungsa bisa ngowahi kodrating jagat. Ah, sapa sing ngomong? Kodrat diowahi ya kena. Ora gampang leleke menungsa lumrah ora bakal bisa ngowahi kodrat. Jangkaning dewa kang urung teka ki padha karo besok yen to dimati jenenge kodrat. Kuwi ora kena diowahi menungsa kaya kowe. Sing ngomong sapa? Ora iso ngowahi kodrat ya wong pekok iki. Wong kodrat kok ora kena diowahi jenenge pekok. Ya kowe kudu ana. Yo lumono diwaku. Ya Janaka. Inggih bapak guru kula. Nah. Ape nang aku sungkem. Ngene iki ora mesti mau sungkem tok benisu aku mesti. Ora ketang sak cepet iki jatah kita loro iki. Urung kok ngene iki jatah iki muridku iki Werkudara ki masih teng perang ning Palagan gagah digdaya. Ning ngarepe Lomono iki sapa? Muridku iki. Nek pancen kowe iso ngowahi kodrat coba kan tak takon. Takon apa? Pokok nek takon sing nang bisa. Kawan aku mikir. Kadung tak mikir aku takon takonmu enteng. Sing manut teku. Tak ngene mikir sing apik-apik. Lah takon apa? Coba aku takon karo kowe. Kowe ora usah ngene. Lah kok wong aku nek genang nyawang apa-apa ki siji dhuwit loro wong ayu telu srengenge aku sing cetok. Sing mangko loro ki rada takrem. Siji dhuwit loro wong ayu takrem, masku lek nek wong ayu aku mandek. Dadi malah tak tamake ciat. Ya Werkudara. Yo bobo. Werkudara oke. Wis sawang arep kaya ngapa? Ben awake enom ya nyawang sing indah-indah. Ngono lho. Nih. Kowe takon apa? Kowe roh srengenge roh. Srengenge kae yen esuk, yo srengenge kae yen esuk jumedul ana jagat wetan. Yen sore bakal misuk ana sisih kulon. Coba yen pancen kowe iso ngowahi kodrating jagat aku pengen weruh. Sesuk-esuk srengenge tokno saka kulon. Banjur ilangno ana ing jagat wetan. Kowe iso apa ora? Iya. Lho la iya piye iso apa ora kowe? Kuwi kodrat. Yen kowe iso ngowahi kodrat coba aku pengen srengenge mletekno saka kulon. Kene lho Mar, penak-penak. Ngomongke Bratayuda kok kowe ngomongke srengenge mletek kok kulon. Artine kowe apa mepet celana urung galing apa piye? Kok ngomongke srengenge iki lho. Mbok yo ngomongke sing apik-apik wae ngono. Takon sing duwe mutu. Ya Werkudara. Wis pokoke dawuh. Piye? Popo guru. Jangan apa piye? Kula nderek Popo guru Sapa? Begawan Lomono junjungan kawula. Kabeh ngajen kok. Kowe ning kaya ngono. Aku ora iso. Perkara kuwi aku lega. Upama iso aku gelem ning dadak tak syuting dhisik. Dadi tak syuting, tak balik nang ya wis dadi to. Jangan kaya ngene. Sing batu Bratayuda kudu urung kowe kudu tapak asta. Upama aku wegah, Yen kowe wegah, padha kowe nantang perkara karo Begawan Lomono. Nek kowe nantang perkara karo Lomono, aja anggap kowe dewa penawak menungso umur dewa. Dina iki uga tak cumpetke umurmu Sadodrana. tidak mulai permainan
gratis lan mas pring ning Anoman ora wedi ati sapa iki ana nyumuk munyuk tepungno Begawan Anoman ya Rama Daya Pati ya Maruti ya jenengku Bambang Senggono. oh Bambang Seng lah Bambang Senggono. lah ya Bambang Seng padha ae Bambang Kowi itu lagi Bambang Seng lho apa kepatus to Seng Ojo yak-yakan. ora yak-yakan kowe ngopo ngajur ini Aku ngetengi Kakang Semar Badranaya. Yen kowe bakal aku gawe marang katon temani karang dembel dudu sapa musuhmu. Ngatos-atos iki Ndara, aja kuwatir Kakang. Dile kita labuhke uripku kanggo kowe. Yen Raden Werkudara Raden Janaka dina iki ngerti blate. Manut pendhita sing modele kaya totok wong. Anoman ora kira wedi karo wah, Anoman Kakang aja melu-melu. Gelem ya melu, ora gelem ya melu. Rombongan kok ora melu. Gelem ya tetep melu. Yen kula kowe musuhmu mengko Werkudara, asane Werkudara 1, 2, 3, 4, 5, 1000 aku ora bakal mlayu. Ayo Brahmana, kowe kelakon mateni Kakang Semar Badranaya yen bisa bengkahke dadane Anoman. kowe ngacara munyuk tenanan wis metu ora ngangge kula nuwun ning pasewakan kok kok kene kowe wani karo aku apa ora mangsa kowe digdaya Werkudara ki muridku Janaka ki muridku Kurawa sak mbyang-mbyange ya muridku kabeh nek pancen kowe wani karo aku ayo totokno kadigdayamu gerang daplok kempong pirata jambul wani tanganku nibani dadamu rasi gamrapat tak buloni batang mawon metu njaba kondone siang tak paneni karo dene Werkudara ki satya gagah prakosa. Kowe iki wong sekti mandraguna kasinungan watak kang becik kok banjur anut grubyuk karo Kurawa iki lakon apa? Kok sakepe aja ngomong kuwi. Iki manut gawe Kuntadewa Kakang. Aja yak-yakan. Musuhmu ku Anoman, yo tetepane ning aja kuwatir. Aku ora lali Purwodasina. Aku ngerti yen Kuntadewa kepringer ning kowe kakangku tetep tak nurut Anoman. Yo, Kakang. Aku ora kuat nampak bakal dene adi-adiku Pandhawa jebule kok minger kiblate.
malah kepanyata ngetutke pawongan pendhita kang nuwun tata iki mau. Inggih, syukur nek sampeyan pun mlenggono. Niki lho, niki conto lho. Tuladha yen to gesang sampeyan iku siji, ajeng-ajeng dening kabeh para makhluk ingkang mapan wonten ngalam donya menika. Urung wae mingkem leh kula matur dhateng sampeyan. Nyatane Ndara Werkudara satriya kang sentosa dinsamae mung katut kerem karo pakaripun pendhita sing modele kaya gelas pecah niki wae. Wis gelas pecah omongane ra nek ditonton. Ewa semanten Ndara Werkudara kok munat-munut. Lah ya iki aku sing ora ngerti. Tadi iki lak mboten kena tinalar mila menika Den ampun ngantos kesupen. Sampeyan mang diantu dhateng kula. Bratayuda kok diwulungke? Monggo jroning Bratayuda menika perang suci sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing milih bakal balekke, sapa sing gawe bakal nganggo. Niku jroning Bratayuda Jaya Binangun. Ha nek nganti Bratayuda diwulungke sing padha ndek utang ki arep nyaur sapa? Sing padha utang iki terus arep nagih sapa meneh. Mila menika Den karang adempel mboten enten sinten-sinten kejaba mung sampeyan sing kula jagake. Kula njaluk tulung. Perkara niki kula mangrewangi mang jaga katentremaning karang adempel. Lakon apa Ndara Werkudara kok manut Kurawa niki? Kula tak semedya Brata tak nyuwun pituduh dhateng Gusti Kang Karya Jagat. Genah niki dudu sak baene. Pandhawa becik kok manut Kurawa, ngetutke malah pendhita kaya ngeten iki. Sampeyan aja nganti mundur saka geguntur ya Den, aja nganti mundur.